Ndak dina kok saya lemu iki. Ayo bahagia. Oh iya. Iya ta? Sapa sing marahi kowe bahagia? matur sembah nuwun, kula nuwun uluk salam. Kula nuwun wonten ing tlatah Kalurahan Karangduwet alhamdulillah. Petruk sampun kaping kalih. Ditimbali sowan wonten ing Karangduwet palian mriki alhamdulillah. Ya namung rikala sepisan kula sowan mriki kula leh kula mayang mung dugi jam 2 seperempat nggih. Nyuwun pangapun menawi sedaya menika kawontenan. Rikala semana kula ajeng nglampahi apa ujian sekolah niku ngangge komputer dadi matane kudu terkondisi. Nggih kayak tur yo jaman semono yo kula kesel. Ning alhamdulillah dalu niki diparingi lancar mboten wonten udan, mboten wonten laron, mboten wonten apa-apae. Nggih nek duyaga duting cerwit ngono niku wajar. Apa dalange tok tok tung dek net. Meneng tung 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 dek tung dek. Ning sing ngono kuwi malah gayeng. Gayenge apa? Medun panggung iso ececenan. Yakin kuwi. Ayo layelan. Ora aku mau ngajake alus ngene, ngajake ngene. Lah krunguku sampah. Ayo krungumu, akarepmu. Nah, milo menika perlu sebuah komunikasi dan toleransi. Perlu komunikasi dan juga briefing kontek-kontekan. Dadi yoga penabuh kuwi ora entreng Pak Bu, dadi yo pancen kudu menguras tenaga dan pikiran tenan. Luwe-luwe dalang, dalang ki nek didelok kaya meng gambleh tok. Ning otak, lambe, pikiran, mata, tangan kiwa tengen, sikil kuwi kudu main. Mila nek ngasih ana yoga sing wani nyatut bayarane dalang ya berarti jan wis kebangetan tenan. Ayo sapa sing arek ngono kuwi meneh? Sapa kuwi? Ayo yo sindenku do ngate kabeh ayo yo. Ayo yo ayo. Iki kabeh. Iya. Oleh wong dijadelke apa ya? Wong sing nderekaken Mas matur sembah nuwun. Wilujeng rahayu. Wong sing nderekaken. Nggih. Sekarang kari dhewe iki wis gedhe bali. Ayo. Ayo ana le wong. Iya. Ayo pol dibani. Yo. Ayo wis ngatur. Os. Os. Yo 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 yo. Turong lo. Muto. Piak yo yo as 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 ayo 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 awas yo yo uyuan Oh,
Sabto, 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 Sabto. Sabto pati para Ae, matur sembahan pun. Ayo iki tembangan ngopo? Wingi ana pamundutan. Apa pamundutane? Ya wis ada deh. Iki koso pamundutan. Pamundutan wingi sing urung dipinangkane ana dadi ati. Boya. Aku tak ngedheke wis sapa? Bojone Bagong men syukur aku nek bali. Saking dene kok senengane sok nganoni aku. Bajijo. Mulane muka Bagong ki rapisan ora pindho sampe gawe wirang aku to. Ha iya ora masalah. Kala mangsa ya kudu dikapokke. Ha iya. PL BR. Oh iya. Pelok barang. Ha iya. Sapa sing kenanu? Ayo ana Dik. Mega. Oh iya. Dewi Mega. P bene Petuk Pras TV. Dewi Mega Pras TV aja. Nggih, Mas Ki Yusuf Ansor K, Kentir. Oh iya. Ya ora ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo ngadeg. Oh, ijo meneng. Heh. Ayo ngadeg ben ketok lehmu ayu kowe kok. Les. Rasah disepati. Iya wis. Napa kok ngaten niku? Ora apa-apa sih. Ya karena wong Kentir kok. Eh ya ora ngono wae dhewe kok aja kasar-kasar ning panggung. Nggih mboten, Mas. Mundak ana sing baper engko. Ya kamu baperan kok. Ha ya aku nek karo kowe iki kudu halus ngono lho. Dadi kowe mau rene madang urung? Urung ki. Hah? Dereng. Ya engko nek apa mulih saka kene, kowe langsung ning omah apa ndadak ning gone iki? Lah pripun? Aku ya langsung mulih to ya. Ora ya apik ngono ya. Lah ya pripun nek ndadak ning gone iki sapa? Mbak Yanti, ora aku ming takon. Oh, ngoten. Langsung mulih? Iya. Kowe yo nderekke ngati-ati. Ya nek nderekke kintil ning mburi no. Lah iya, makane kowe. Apa itu sok nek wong lek parjo ngremehke kowe. Njur aku apa? Iya. Niki kelajengan kemawon nggih, Mas. Mbok yo mampir sik wedang-wedangan sik. Oh wis marem nek ngomong wedangan iki. Lah apa nek wedangan nek liyane wedangan kepiye? Ya rene. Oh ya jagongan ndak apa-apa. Ya. Di bawane, Dik. Dadi ati, Dik. Ayo, Dik. Jenengan lek bawa. Eh? Jenengan lek bawa. Wah, wis iso aja. Lah piye ta? Wis iso aja kaya ngono. Wis ngerti Kakang nek ra iso bawa kok tenan. Mungkin lajengan kemawon. Nganggo bawa, Dik. Ya monggo, Dik. Oh iya. Ya karepmu. Bawane wah wis ora kowe ya men marem sing ngersak. Nek ngono ki sik lanang dhisik. Nek anu ki sik lanang dhisik. Engko gelo aku dhisik ya. Heeh. Kowe sik wae. Lah piye to ki? Jaman saiki ki akeh wong wedok sing mandang. Bareng wae ngopo, Les? Wong wedok ki nganu salah kok. Dadi sik lanang wae. Bu Sudir kendel riyen. Wong wedok ki mandang fisik. Lha kok iso? Iso ne. Lha tenan aku ora gelem repean.
Wah. Ya ora apa-apa. Tak terima-terima ke. Minggu langsung damel SW. Apa? Mak jelek. Ya ora kan e. Semono kok mak jelek. Ayo, ayo. Kakarane. Mau besok makannya kelajengan kemawon. Kelajengan piye to? Tapi pindho ya apa? Kangen sapa to Mas kok ana jerawat sak gedhe ngene. Ayo kowe kuwi ana. Iki ra yo gara-gara kowe. Ara. Nah kan wis ketemu. Lah ketemu ren, ketemu nek ora ngapa-ngapa. Loh. Lah arep napa ya? Ya ngopo to ngopo jagongan. Ah ketemu ning wayangan cok ngene iki kok ya kapan le jagongan ngono lho. Mbok yo ngeki wektu ora. Pamin paku ngono kae lho. Bawa setia tuh gurah apa-apa. Tengahnya kok gak pengen dewe piye ta? Ayo sanggelem. Yo karep. Karep. Pamintaku nimasita ase. Ngono kae lho. Ato truntut. Tansa. Kok rasan. Arang peloke beda kok yo rek mikira. Wis terusno wae yuk. Piye ta? Wis terusno wae. Ya wis jenengan riyen. Apa? Jare kon ora nggo bawa ya wis ora nggo bawa wae. Yo goleki. Nguruk banyak. Iseng kaya dina kok saya lemu iki. Lah iya bahagia. Oh iya. Piye ta? Sapa sing marahi kowe bahagia? Ayo kek tunjung wae ya, Tru. Aja. Ya jenengan niku. Oh ya. Ya iya. Ora apa ya. Nah aku etol wae nganti kaya ora ono sing gelem karo aku. Oke. Wih kancur kaya ngono. Ora aku yo main guyon. Engko ndak baper engko tekan ngomah terus WA. Piye? Ya kuwi. WA-ne piye? Ya sakarepmu. Ya to. Bola bali yo ki Yusuf. Heeh. Aku ki seneng gawe rusuh. Mergo kan wong kan ana beberapa kan manusia itu terbuat dari tanah. Ada beberapa tipe-tipe tanah. Sampean nah, terbuat dari tanah? Longsor. Mergane aku seneng gawe rusuh. Oke. Nah, aku seneng isro. Nah, aku berarti terbuat dari tanah. Sengketa. Kok iso
Kelek napa? Apa itu? Emosimu meledak-ledak ya. Nek kaya Mas Sulis, Mas Roni ngono kuwi terbuat dari tanah kuburan. Merkane. Lah napa? Diwedeni wong akeh. Oh iya, bener leres. Bener nah. Kaya Pak yo gur pawakane to. Tembak niken. Nek kuwi kuwi Nek kuwi terbuat dari lendut. Lendut? Lek napa? Pak Isa. Lah lendut kan arep dibentuk kepiye wae iso. Oh, ngono. Rina wangi. Matur kidalang. Ya. Yusuf kah? Heeh. Matur nuwun, Dik. Dewi Megape. Iya. Matur nuwun, Dik. Wis yo ora apa-apa. Ayo. Wis saiki arep ngopo? Ayo neruske tetembangan kegendingan. Oh iya. Iki karang kowe lek karasi nyetel sitra jebule. Tak kira ana telepon mlebu. Iki mau ya ana request sing mlebu ning aku. Oh ya. Ya dipinangkani. Heeh. Wong iki mlebune ning WA. Oh ya. Saya tak golekane. Iki assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bengi iki mayang ana palian. Anu nggih. Nggih, salam kagem Mbak Liliawati, sing penting do sehat untuk pengrawit pesinden. Gak bisa saya sebutkan satu-satu sing sehat waras untuk semuanya. Amin. Saking Mbah Sumar. Oh iya. Kabeh selamat. Iya. Matur nuwun. Iki njaluk apa? Iki njaluk langgam ngenteni, Bu ya. Mbah Sumar. Heeh. Utuh Mbah Sumar nglebak. Oh iya. Mbah Sumar perebutan. Heeh. Iki kudu dipinangkani, Bu ya. Sugeng dalu Mas Das, sudah selalu antar gini kula saking Andre suruh lanang berkah kagem sayanipun nyuwun podhang kuning. Wong nggih. Iya. Apa neh iki le? Wah, iki aku kangen banget. Apa? Bulia. Oh iya, aku wis ya. Suarane lho ora kok. Wah, wis ora. Wah, ya ya. Iki lho. Bulia. Ngapa? Iki suwera tau ngrungokne kutut nanggunge Bulia. Oh ya. Bendi saiki. Wewe wilujeng ambal warsa Bulia, mugi-mugi pinaringan sehat, rezeki kang lancar panjang yuswa. Nggih, amin matur suwun dolanipun Mas Dan. Nggih, ingkang kaping pinten? Nembe kaping 18 taun. Wah. Nika nika. Nika lare mbling nika. Iya. Wah, kagem hadiah ulang tahun panjenengan. Kula aturi nembang apa kutut manggung komplit sak bawane. Oh iya. Yo ben niki jenenge mboten hadiah. Nek kaya nek outbound ke, kamu saya beri hadiah karena kamu telah melanggar peraturan. Hadiah apa? Push up ping 10. Ha. Niki tuh seringan niki mung nyewanten. Iya, mangga di kutut manggung sekalian bawanipun. Ya. Wah, apa kae? Seni
slendro napa pelok ya Mas Da? Slendro mawon. Kacunge ngelendi. Iya. Ha iya, nglenyer di Mas. Iya. Sinden ki saya wengi saya ngelendi. Iya, kena angin iki lho. Ha iya, saya esuk. Saya nek wis esuk puret. Iya. Ya, mangga Bu Lia. Ayo Mas Ulis. Kiwari sarep becek ke sarira. Oh iya. Ayo kiprah. Perku tutte. Ayo karang kene arep nang kamar mandi ngono ki kiprah Prabu Kulono Sewandono. Iya. Kangsa
nyelep wae. Nyelep, nyelep. Astagfirullahaladzim, Mas Sulis. Pramitra Kang Mi Nolnya Kui Sugeng Rawuhipun aja aku to. Mas sinten? Mas Sulis ge mawon. Mas Sulis. Gentenan Mas Da mawon. Wah, lha wong usah ya. Kula pun bola-bali di mangkake. Seresane nyala. Bapakku to manggung. Karena dewe kan pakan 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 ono. Wah lek karsi nuduke filme anyar. Yeah.
Iya. Sekarang jam 3:06. Oh iya, iki saya. Ayo sowan Bapak Truk. Iya, kae Ndara Janaka karo sinuwun. Ndara Pati arep budhal ayo diderekke. Waya ayo. Tunjung tratepang. Prabu
Sasra pawing mes mati aran pate su wanda pelabuhan nipun tan kinelong tri prakara guna kaya uroneng kang tenan tapi nuhoni nuhoni telah utuh